Sapa lek? Sapa? Bisa nikahi sapa? Sendi wong. Salah kuwi. Sing mburi. Kuwi wong tuwa. Nggo mi bara. Lep. Yuk, nggo apa kok ben seru suarane. Ya. Kae lho sing mi nono abele lho. Matur suwun Kang. Ya Allah. Iki tukang son lho. Oh. Iki tukang sope kok kuwi? Ora, tukang sone loro wis rabi urung. Wis po. Paling bakal yang tukang son lho. Iya kok. Tas cakek bojone iso meteng lho. Ayo padahal meng cas ngono ya. Ya Allah, Bu Solika. Ya Allah, Bu Solika. Tak kira Bu Pi. Apa? Kok aku Bu Solika ke beda. Bu Solika kok kaya iki lho, gedhi. Ngene iki lho. Lek kene bosone kanggo dhewe iki model bongkot tok. Lah iki bongkote ndi? Nek iki sing ngasih sajane dudu Ora Bu kok Solika. ngerti basa likah endi? Ya mau kenalan. Ha apa? Jan asline basa likah napa? Mau kenalan. Lek muni nggih nggih. Mau kenalan nang Tomilet. Iya lah. Ih, ya ampun basa likah seksi e. Ya Allah. Jo, lep. Yen ngapun iki, Bu. Buan cendi. Ya. Ya, Jo. Saiki uluk salam sik to. Kanggo warga Curah. Sing usuk salam kowe sik po aku sik. Riko sik. Yo. Ya Allah, topine kok apik banget. Ya Allah, topine. Jare kon usuk salam malah benyanyaan Yo, ranggenda. Riko. Yo. Ya. Sing tegas. Topine apik nggo corong ya. Ora iki tandane nganu iki bal. Bal kowe ngerti ora? Apa? Mau nang iki lho. Nang mendut. Nyolong torong. Oh, bal kok aja buka wadit bal. Ora, ya wis. Iki mau ke nganu buka bensin. Betul tuku bensin to. Kok caranya apik tak colong. Payah ya. Ono aja. Aja seru-seru warahane sapa? Upi. Upi meneng bae kan mau. Alah Upi ki meneng wae samare kebuka wadit. Yo. Yo. Kidul kae apa? Iki Bu Solika. Ya Allah. Tanggane sapa? Met, Bu, kok kaya sundul bolong. Kuwi mburine kok ana sing bolong. lep, gosek lep, aja dipaksa lep. Misalnya lho, dulu wis kompol iki lho. Ya. Uluk salam sik. Usut salam sik. Pundi mriki nggih, Bu? Curah, Bu. Curah. Iya. Ya curah to. Ya, uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe po aku. Ya Riko, aku sing bahasa Indonesia. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amin. wa ala alihi wa sahbihi Enggak, Bu, wangsul, Bu. ajma'in amma ba'du. Ya wis. Apik wis rasa kita dawa-dawa. Hah? Sementing uluk salam sik. Ayo. Njuk didongake. Ayo. Pangarsanipun dumateng keluarga Jurah ingkang tansah menghormati kula. Hah? Apa to? Kuali. Hah? Kuali piye kowe? Warga Curah ingkang tansah menghormati kula. Ingkang tansah kula hormati kula. Ha, menghormati kula. Lah kowe nang kene sebagai apa? Tamu. Tuan rumah kudu menghormati Tamu. Lah iya Dawid, tuan rumah menghormati Tamu. Nah iya. Dadine tamu menghormati tuan rumah.
Hah? Sing Ah. goblok aku apa kowe ya jan. Ya wis ngene wae Met. Ya. Ya wis. Ya muga-muga tansah keluarga Curah paringi lancar rezekine, Amin. tansah panjang Amin. umure, lancar rezekine. Ning Amin. iki acara apa ya? Hah, iki acara apa to iki? Seneng-seneng, Hah? syukuran. Syukuran, syukuran. Syukuran nggih. Mau takon hari opo nyenengke anak putu. Ah, wis. Ya muga Nggih. anak putune ingkang tajah Heeh. tansah keluarga jadi ingkang putu ingkang salehah lan saleh. Tera sakinah mawaddah warahmah. Lah, Ora ya muga-muga heeh. Sing ndek bojo ndang ndek bojo. Sing ndek anak ndang ndek anak. ya muga-muga tuan rumah Ah. lancar rezekine. Amin. Wis yo. Pertanyaannya siji. Tuan rumah iki sapa ngono lho. Kabeh keluarga Curah ngono. Pak Ya, Selamat. wis yo saiki dipemanaske sak aku dong. Panas aku e. Lagune apa, Pik? Kowe iki vokal Manut. Hah? Manut. Lagune Manutiku. Heeh to. Heeh, betul. Wes teko mbuh aku ora Bisa tau. lah gawe lagu manut lah. Lep kowe iki mung gawe kanu busu. Buh, sapa? Oh, ki nyang-nyangan. Ora. Apa? Bu Sulika, wis tak anggap kaya mbokku dhewe. Heeh. Muga-muga lancar rezekine Bu, panjang umure. Sama yo tanggep mbokmu dhewe. Mbok Mimi. Nek Mimi aja kuwi. Apa? Bu Yani. Iku ra Mimi. Aku ngerti jenengane. Kaya sama tanggep mbokmu dhewe. Apa kuwi? Nangis wae. Ngawruh rupamu Mas dadi jeleh aku. Ya wis yo. Yo, lagu kesik yo. Jajal aku tak delok Ya, ya, anggotane Monolan iki lho. Aku ngerti lagune. Apa? Lagune to? Heeh. Mas, biasa Mas. Dut kowe ora nyekel HP wae. Ngandut kowe demen komono. Kowe iki alah wis ngono tenanan nih. Yo. Ayo cepet. Ayo prakanca ngawruhana rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar royakan hikmat masa bulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuasa. Ini nagari tak mengajawi kalau kami nama Islami kami Islamnya nona sudah asa dawe dari pangeran. Pi, kok mes sedili tapi Ajar mau pisan. ora aku ki mung delok gerakane mboke sing gedhi iki lho le. Angkate Ya, mung terus nyanyi nih, Mat. ngene. Nyanyi nih, Mat. Hah? Nyanyi meneh. Nanyine lagune apa? Ayo padha ke siki. Mau keler ya gentenan Yo, saya gantian. Lagu ya, Bu. Lagu request apa, Bu? Niku jawab. Malah keri-keri kejuk ngene iki mahan. Lagune request napa ngono lho. Oh, lagune ragene ana apa ora? Oh, lagune manut. Manut ya. Manut rasane. Ora, Met. Apa? Aku ngerti lagune. Apa? Wajib. Wajib neh. Ya wajib neh ku jajan. Wajib juk gek jalan. Ya wis, yo pisan kah wajib neh iki. Yuk, Mas Iqbal karo Mas Sopi. Apa wajibnya apa? Ambuh. Monggo. Manut. Eh, Iki ada pada panono ora? Hah?
Arep-arepan arek maju. Arep-arepan, Bu. maju. Arep-arepan. Bu Yani arep-arepan. Bu Sumida arep-arepan Bu Sumida. Bu Sumida kok tenan kok. Bu Salikah meneh. Ya, Solikin, ayo maju Prono Solikin. Nah, yuk, Ade Prono. Yo, Yuk. Lagu apa? maju sithik. Wajik ngahin lanang lan. Baleni. Baleni. Apa toh? Ayo ku. Oh, baleni. Baleni yo. Empat, tiga. Oh, kowe ngitung apa kowe? Nama, yo. Dirolu wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Ojo Duro rusak bodomu. Ojo lirene duro rusak bodomu. Wajib kain ada wadon luru ilmu. Wajib kain ada wadon luru ilmu. Ojo lirene duro rusak bodomu. Ojo lirene duro rusak bodomu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo lirene duro rusak bodomu. Ojo lirene duro rusak bodomu. Terus ya ada muka sih. Oh, ora. Beda. Tak Kira prank beda kok. Arek tak prank jane. Madep Rono saiki jalan-jalan. Ya. Lagunya apa, Lep? Ngalor. Ngungi ulon. Ngulon. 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 Lagune Wes. kurang ngulon. Kiblat lah. Yo. Masih bareng-bareng. Yo, lagune yo. Lagune manut Mas Sopi. Aku nek kon nyanyi-nyanyi nek ranang kene iki. Yo. Dodeno gandul gondal gedhi kuwi duweke mem. Yo Mas Sopi. Monggo. Oh, Ayo. aku piye ta? Aku kaya nggon anakku isone nyanyine. Kepiye? Aduh tesok ngono kowe. Ya yo lagu jalan-jalan. Yo Mas Sopi, lagune Mas Sopi. Ya. Lamat wis katon pecane yen bombrong katon mencoro aduh wirakane sinawang tak hamba sedih. Yen pasangon wibo patut nyoto. Jangan mikir
bacaane sawo asli coba sultan sakur nimas bos lumayan among nimas paradekse yo cak balen nilai atus cak guru-guru juga lagunya apa? Heeh. Barisane. Rapi ku asale agawe wana Rapi ku asale agawe wana Ina mga sunat tulungi maring sambayang Ina mga sunat tulungi maring sambayang tulungi maring sambayang Robi ku asale agawe wana Robi ku asale agawe wana Apa iki lagune? Met, bar iki mlaku. Heeh, pelaku. Sendeleng apa tro? Memet kentir ra ana sing gawa. Digawa dhewe kendire kok, Lep. Tak gawa. Yo. Mas, rada gedhekke suarane aku iso ora. Kok suarane cempreng kok. Ayo nyanyi, Lep. Iki tipu. Ayo, iki piye? Ayo bener lagune iki kok. Coba nyanyi. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Sendeleng apa tro? Asik. Dipikir kok ora rumangsa. Masih bersama artisnya kondang dari dunia dan akhirat. Cak Kelen. Oke. Ngombe kopi nang sorit maoni. Apa? Suwe ngancani kowe mah ditinggal rabi. Apa? Tuku pilus neng Kediri. Apa? Terlanjur tulus kon sadar diri. Ya.
Dekira aku ra iso jawab. Ayo. Tuku bawat. Kliru mrico. Apa kuwi? Apa ya? Apa? Tiwa sayang dijaluk kanca. Alah dalah lele. Piye lho? Kok dijaluk kanca kok oleh? Ayo. Bu, kowe kok oleh. Kowe kok oleh. Ayo. Ayo. Kowe bales. Tuku lawang kayune jati. Apa? Nah, tergantung sayang dilarani ati tinggal rabi. Sentir lenga potra. Jeblane potra neng buri sound system. Yo, Mas Umi. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire. Panas kebun-kebun, nyamplak tenan wetan rondene. Batar meremak, manis-manis pelayane. Sampai mana potong, bisa ngasih, orang bisa ngomong. Rupane kok kethek. Aduh ya ampun. Ndi wonge? Aku melu penonton lho, Lep. Kowe penonton. Heeh, aku penonton bayaran. Nas. Aku dipoto. Nas ping. Kowe penonton to? Heh? Pak Ketua Ceria. Apa? Mangke mbahke kula. Aku penonton bayaran leh. Ayo mek 1000 kok. Aku 1000. Kok aduh, ketika gelune aku. Ya Allah, lindungi Memet. Ya Allah, sehatkan Memet. Ya Allah, panjangkan kelep. Dawane umure setengah pendek. Ya wis yo. Wis saiki yo. Yo, lagune apa yo? Lanjutke. Wih, Aku ya terakhiran ampun. bayah pi. Lep aku ke iki. Terakhiran. Heeh. Lep. Kowe rak mateni aku luweh wis. Oh, lep. Apa? Aku ke iki weruh montolane ganteng-ganteng duwe ayu-ayu. Heeh. Ya ampun. Ya sapa to? Masih bersama artisnya Bus. Nek ra ibu-ibu njurah ngene. Iya, iki nganu iki. Lah saiki monolan ndak sore nganu Nganu apa? senam. Piye? And one, and two, and three, and one. Kanan,
samping ke belakang, mundur, maju. Iki maju, mundur, jalan. Aduh kecedet. Kuwi lari kok. Aja seru-seru lep. Ya. Yo. Lagune apa wis sak lo dadi apa iki? Maaf ya, Mbak Ketua. Makus banatun, Bagus banatun bojone lekmu. Heeh, Lek toani, Dik. kuwi kus banatun. Oh iya, Dik. Ayo, mafailatun, mafailatun, Aku penasaran lo sing Kowe mesake tukang orjene. ben kalau digojlok kok ketemu kayak iki wis lanjut atau ketemu kok. Mafailatuna mafailatuna mafai Salamun alaika minal anbiya ilaihi Ilatona mafai, assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatuna mafailatuna mafai Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. Ya Irfan di roce kembang Wakile bukan ku bilang Oce si rome kaneko Itu jauh pangeran Irfan di roce kembang Wakile biar ku bilang Oce si rome kaneko Itu jauh pangeran Monggo langkai kasah keco urep pirone kalangan donya kowe kuwi ora kena samaya roce kembang. wakine mubiar kebilang aja sira menga-menga pituran dawuhe pangeran Kang Irfan di ronce kambang wakine mubiar kebilang aja sira menga-menga pituran dawuhe pangeran ayo saya beri bubra Yo, lep, Oh. ngerti rak? Ciri-cirine khusus seneng mlebu omahe wong. Lah iki banune kok sudah ning kene. Ya oke, mbuh iki. Padahal tak peng pisan kas ben pas kok ya tetep nyasar ngono lho. Ya ampun. Aku ora melu-melu kok. Sik lep, meneng lep. Geser yuk. Mah ngompol. Kono, iki sing lobur iki kok termasuk ya dhewe. Hah? Bodoh. Ayo dhewe ra tau latihan. Hah? Lebu. Hah, lagune kowe lep, manut kowe lep. Manut aku apa manut sampean? Hah? Oh alah, Lilo. Pramila. Ora, Apa? kok aja lilo. apa apa lek lilo Ya wis. Oh, yo. Kae. Manut. Kae Adit Lilo. Lilo. Oh, berarti kowe wis lilo tinggal cowok cewekmu to? Ah. Tapakan hatimu nak. Keraskan daimu. Ora, tak kira lagune sing ala keri. Tak kendung dundang. Ora nyono. Ora ngira. Lah nek suarane apik to kowe? Kowe medhot caline as marara met tresnaku kang tulus suci najis ya wis
kalih karo Bu Srae. Bu Solikah. Bu Solikah. Walaupun umur kita terpakut adoh banget. Rapopo. Kowe busus. Bojone ndelok ora? Oh, oke. Ora nyono ora ngira kowe madhep taline ngasmara rasaku kan suci rambut Joko malah Aku sopo aku? Apa pancen wis nasibku Goblok. untuk bisa karo sliramu Sano. najan napa Duh. jroning Bu Solikah. ati nanging aku Busul. ra bisa mencapai Metep. Kita rayu malah. Opo kuwe ngono, Lep? Niki bojone melu. Apa? Oh, Ora wani aku. Busus. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu memarah. Sinar selintang rembulan jarene tresnamu mon kanggo aku wis nganti hatiku nangis sliramu ora kirim warta ora kirim warta wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe madhep taline ngasmara tresnaku
tresno. Waduh. Piye ya? Oh, tak kira Peter asem. Yo. Pamitan sih. Yo. Iki yo. Iki. Oh dadi. Oh alah. Iki ora. Sik dadine gentenan. Memek dadi met. S. Nggih, Pak. Nggih, S. Ya Allah. Wes met. Tak lagoke kowe dadi. Oh ya. Yo. Kuwi dadi. Yo. Sik tok men aku sindene. Ya Allah. Yo. Ya wis yo. Yo pi, tak Apa? serake kowe. Yo dadi. Alah wong aku sinden gawe-gawean. Apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Oh, Kuwi nek jenengane nek apa? Madep Bakwan kono, panas yo jenengane apa? Met. Kuwi bakwane isih panas, pile panase. Ya wis. Ya wis sak karepmu. Yo. Pi, ayo pi. Arep. Ya lah terus kowe iki juga nada tanggung jawab ah. Ya piye iki? Ya. Arep. Kuntine apa to, Kang?